Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrina Anjing. Oke guys, iki aku ngongkon Naira arep jipuk pelem guys. Sing ku nae sing ireng-ireng paling nae, sing ireng matang paling nae. Gak gitu nae. Sing wireng ku lho dhuwur kene dhewe lho. Heeh. Iki lho nae. Ireng ki lho, sing ireng ki lho. Lho akeh ireng-ireng iki. Ki yo. Gak sing lho papat kuwi ya kayak gitu. Kayak gitu nae. Lagi matang peranai sing iki. Sing iki lho ora. Ra ketok iki lho sing iki lho durem iki. Jajal. Coplok nae. Tenan. Iya. Jajal. Nyengok kono nae. Nyengok kono nae. Ngene lho. Guys, barles. Bocah barles, guys. Sik anu sik gak tak ketokno pesone. Aja mek ketokno pesone ra tak ketokno, guys. Iya nek iki, guys, tapi gak wah iki. Iki gak ana wae ya nek ya kan padahal sakmene gedhe nek kae wah sitok-tok iki. Itu kok ana apa ya, guys? Dene Allah. Langsung enak dipecek ngono lho. Nah, lagi apa mudeng? Maksud iki wis enak. Yo sakmono ya Allah Gusti. Nah, guys, awas kacaman. Awas kacaman. Mosok yo sakmono lah nae. Kenapa? Ya sering lagi. Piye? Mas teh wis cek putih ya nae. Udah matang. Cepet Siti. Cepet Siti. Sejal. Ojo aku lagi kan burak. Nah. Lagi burak. Nek tadi. Wes ki rasa plem iki. Aku rasa. Lah ya wis rasa plem, ya. Ndang, nanya pernah. Jadi enak ana dirujak iki, gak kecut iki. Wes aja jipok neh, ora mateng kok. Sopo ora? Bisa mbak Mira guys kan. Ajak ae pom apa kae kan. Sik nae aku pendelok. Arep ndelok. Gedang terus foto kayak enak aku. Lah nae. Langgeng iki wis robos iki nae. Anu cilik cah. Guys. Ganggu wis modok. Iki yang alom iki wit gedang iki wit ngono iki. Ya guys. Alom ora sih niki. Kok ngene. Nek kagak. Iya. Iki wis enek ngene. Tuh. Nek iki belum apa ya guys yo, gak ngerti aku. Belum apa iki. Mbah belum apa guys iki. Tukulan iki ketoke. Udah masuk klub kopior nek. Kok nek ngarep mah kopior nek. Guys, aku ndek biyen tumbasnya ki 130 dapat 2. Iki lengkeng. Iki malah murah ki ning anu kuwi 50 dapat 2 mbek kae guys, ning kono kae. Oke, kene ketok guys, bener-bener damis. Ya guys ya. Lho, kok kene ketok guys, bener-bener damis guys lho. Ketok guys, kok kene bener-bener damis ki ya enek wit tukulan pelem. Ya dintekno kae lho. Guys, nek wis seneng. Iya pelem tukulan guys. Mbah pelem apa ki? Piye masa ya film kopior ya guys ya. Piye nae mbok entekno dhewe? Ki nek roh iki gak patek ketut dekne yo doyan. Tak kongkon rujak lah sini guys dekne. Ki mbah wong mbah ndi lho guys.
Abune banter men teko kene yo nak yo. Iki dapure Mbak Hani, guys. Sampeyan Mbak Hani dapure ning kene iki. Ya, guys. Dapur. Nai, anak nganu nai. Pasonem. Ceketokno. Jambu. Gudi nai. Tenan nai. Pasonem anas iso. Nai, sumpah. Jambune gudi nai. Kuwi lho, yo. Yo nai. Ya Allah ki gede nai. Ya. Gede jipok nai. Kayak dipangan kekes gak kero nai. Ya Allah. Dek ana aku delok kok gak muateng iki nai wi. Dipangan kekes sih gak kero. Abang balik iki. Lah iya jambu abang. Jambu iki lho abang aku seneng. Gotek nai. Gotek. Iya ini nai. Aku gak rai nai sumpah ini nai. Analon. Iki nek ana nepe nak nai. Muateng nai sumpah ya nai. Nai, awas nai. Kontene nai rae nai. Guys, ki 10 menit ki nai rae. Kontene nai ra. Ya Allah guys, yo nai yo. Iya nai, ki mateng iki. Kono dipangan kekes nai. Yo guys yo. Wih, mari nai. Lihat guys, awas nai. Awas nai. Semut leden. Wong ayu dirubung semut guys. Wong ayu. Udah terus paling ngelek ngatemi. Guys mateng pura nai. Urung. Gak usah dipuk sik. Mateng pura. Aja ngono nai. Kesro nai. Nai. Mateng usah. Wis ya Allah. Sik ngene nai. Tak fotone. Buyu nai, senyum. Isin kenapa nih orang nyolong isin kok ngene dhewe yo guys yo. Ya Allah guys, menur guys lho. Nah, dik papa ke yo. TPA. Kan wis sama tak ayu glowing nae. Ora 2 menit nae, sik iki lho gawa. Iki lho guys. Iki kan bocah kekinian. Ya, bocah kekinian. Neh, cek kudu mangan neh leh. Enake neh kuwi gak mbek rujak neh. Kayak nek gula nek mbek rujak. Anek. Aku duwe. Tuku ae timun 5.000 tak kresek. Iya mbok nggih murah neh. Kuwi iki deknane ning kene guys, iki ning kene. Saiki ning kono. Ya wis nek mebangan biasa ya wis kepangan ae nih. Oh iya, dekne kan bermangan, mangan apa-apa. Oke, guys. Bolah ngene Mbak Lipah kae yo nah yo delok. Apa jenenge? Iki lho, guys. Iki kan bocah kekinian. Ya, bocah kekinian. Neh, cek kudu mangan neh leh. Enake neh kuwi gak mbek rujak neh. Kayak nek gula nek mbek rujak. Anek. Aku duwe. Tuku ae timun 5.000 tak kresek. Iya mbok nggih murah neh. Kuwi iki deknane ning kene guys, iki ning kene. Saiki ning kono. Ya wis nek mebangan biasa ya wis kepangan ae nih. Oh iya, dekne kan bermangan, mangan apa-apa. Oke, guys. Bolah ngene Mbak Lipah kae yo nah yo delok. Apa jenenge? Ngene Mbak Lipah delok, degane. Yo. Coba iki genku tadi apa ya, Nek? Cara mono. Duwe. Lah iya. Ki bengkok pelem guys. Tak lurus.
kurang sak menit tok suwine ra kaprah yo nae. Delok lho. Iki pokoke iki awakmu tok iki nae sing tak concongi awakmu tok iki. Madhep rene ana apa ya ketok. Kowe nek rujak engko tak rujakno. Loh, aku yo ape nyapu, kowe sing isa-isa. Nek wong ayu ki isa-isa, nek wong elek ki nyapu. Duh. Ora enek piye kalau enek. Nek wong ayu isa-isa ya guys yo. Gantian-gantian wong prasaku aku sing isa-isa. Dek iki, ayo. Di Mbah Mur to. Kedek bisa turu prane, ketake tanah iki. Biasanya gak iso turu yo iki. Ya. Makane yo wis nek penutupan. Cukup sekian konten kali iki. Cukup sekian konten kali ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le.